lho. Nek gedhe empuk ngene iki dienggo perang mesti ora iso suwe ngono. Nek cilik atos iki malah senengane sinden-sinden kuwi. Kowe iki aja ngomong saru. Lho, tegese iki cilik atos nek dienggo perang mungsuh karo wong gending pitu ki iso menang iso suwe ngono. Aya. Sawangen decune. Iki sing bakale mupu sayembara. Kala ramu. Kala wonten dawuh Bapak Guru. Ewanganapun Bapak. Ewanganapun Bapak nglebonana sayembara. Kowe engko iso menang boyong Dewi Kuntul Wilanten jeneng sira bakal tak kei bebungah. Nun inggih sendika ngestaken dawuh Bapak Guru. Gageh budala. Iki request Mbah Muji kowe kon ketokke sore ngono. Buta gedhe kon merangke sore request Mbah Muji. Diperangke ngono ya. Ndek mau Mbah Muji ngomong kowe engko nek iso koprol ping 20 arep disawer 100 jarine. Ngono. Tenanan apa ora kowe? Ya mbak menawa kae. Wis kana maju. Ora arian wong gending pitu. Nggih, sendika ngestaken dawuh. Wis dimenangke ya. Yes, kena menang iku. Ayo dimenangke. Ayo, wong gending peto maju rene wah. Kecekel gigit pedhot gulumu kowe. Oh. Wah, kakek maju oleh. Oi! Alah, ora krasa. Oi! Kayak digigit semut. Oi! Ah! Wah! Ah! Oi! Ah! Oi! Ah! Oi! Apaan itu? Nah, gorene ditata. Bojoku wis mulih. Wis ah. Cium sik nek bojoku wis mulih ra roh kok.
Oh, ah.